raket. Kamu raket dadi to. Eh. Apa kowe? Menake montor ya, Mas. Montor. Jamane saiki golek duit. Oh, golek duit piye? Wis angel iki nambut gawe. Contu. Bos, gawean kok. Lho, sing nyetel perumahan kene to apa? Aku tak melu. Kowe iki duwe kewanen opo? Lho kudu duwe kewanen kok, Bos. Lho, preman kene sing nyekel aku. Sopo liwat kene tatai. Dik jali jatahmu kok. Buk. Ora gede ora cilik. Ora gede ora cilik. Ora nomrat. Lho, ora nomrat kok. Weh, umpama sing teko ku wong bodho. Ya mu, sikat. Brewon, sikat. Omongane banter. Dis. Dis. Sing ning kene ketuane aku. Aku tau diguyuk. Wong 30. Wuh. Tanpa mundur. Wani. Oh, buriku tembok. Oh, ndarani wani. Dadi nek ana cah cilik teko, tetep sikat. Sikat. Jaluk. Ambo wong wedok sikat. Jaluk. Jaluk. Melu kowe ya, Bos. Mangsa, Bos. Mangsa, Bos. Nggowo tas jaluk tas iki. Soale nek wong wedok sing liwat. Gampang. Wong wedok iki lemah. Ngomong apa? Lha ini maning. Ora wedi karo wong wedok. Ora wedi karo wong wedok. Wong wedok kuwi kudu disayang. Heeh. Apa ngono? Goleke dhuwit dikeki pancen. Ora muni ngono. Terus mene apa? Jaluk HP-ne sikat. Jaluk HP-ne sikat. Ya. Ora muni ngono. Apa maning? Tuh kok wong wedoke tuh kok ngene. Boyo mau muni gede dhuwur sikat. Gede dhuwur sikat. Terus iki cilik kok dari anak sikat. Terus apa maneh? Lah kok kowe wedi karo iki ngopo e? Iki bojoku kok sikat. Bojo sikat. Kok tak sikat dhewe. Tak oleh tekan kenangan aja. Lene. Wah, wis nang kene. Gaweane kok malah wong. Gede sampe. Wani karo nyong. Ora beb. Wong iki kan mulo lan lane. Ora beb. Nang kene muni ora wani. Jaluk dompete jaluk. Ora wedi sapa-sapa gini karo bojone wis wedi.